Iki sapa Petro? Niki buta ngalengka sing embo-embo kethek. Matene kethek-kethek sing do kepencil ijen. Niki tak sensus sampun ketemu. Aduh sinuwun nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula nyuwun hidup, hidup apa hidup baru kowe ya. Jenengmu sapa? Nami kula Dik Anggi Srana. Anggi Srana inggih. Punggawane sapa? Punggawanipun Prabu Dasamuka. Kula kautus dados telik mateni kethek-kethek ingkang kepencil kijenen sinuwun. Kula konangan kula nyuwun gesang nyuwun urip. Iya. Aja kuwatir kowe tak ngapura dosa. Kowe buta gaweane apa? Damelan kula nyolong. Kula dados lurah ning lurahing maling. Lurahing maling? Inggih. Nyolong apa? Nggih yen wonten nggih sandangan ten barlian mas-masan yen mboten wonten nggih tewel-tewel nggih tak colong. Kula nyuwun wilujeng sinuwun nyuwun wilujeng. Gandeng kowe buta ngalengka dadi maling. Wani ngrabas sing eneng negara Pancawati gawe kapitunan. Anggi Srana iki hukumanmu tampanana. Menapa sinuwun? Napa Gus? Kowe tak paringi kendhaga cacahe loro. Ingkang siji ing sine mas-masan inten lan balean. Ingkang kendhaga siji ing sine dhuwit emas. Apa dene wujud sandang penganggo gawanen Bali. Lho, kula dipun paringi mas-masan inten barlean lan sandangan. Iya. Ora tak kapak-kapakake kowe bali marang dangkamu. Nanging melereno nggonmu dadi maling. Mandega nggonmu nyolong. Iki kena kanggo tuku sawah, kebu lan sapi dandan omah, ngragati anak lan bojo. Aja dadi maling meneh. Kanca kancamu kandhanono, maling kuwi ora apik awit gawe kapitunan. Saestu sinuwun. Menika pun paringaken kula. Iya. Aduh Prabu Rama, apik temen jiwane panjenengan, luhur temen budine. Wong konangan kecekel ora dipateni malah diparingi sandang penganggo lan bondo nggo dandan urip. Aduh. Matur nuwun. Petruk kula sedalan-dalan aja diganggu. Aja dipolo. Karben bali marang Alengka ngandhani kanca kancane aja nyolong. Nggih. Piye, Gong? Wah, sesuk tak nyolong aku wah. Mengkai dhuwit. Nek kowe nyolong plathok bendho. Nyuwun pamit wangsul wonten Ngalengka. Mangkata dina iki Anggi Srana gawanen kendhaga peparing ingsun. Cinarita bawane Balariwanda sampun dumugi daratan Ngalengka Dirajaya Sanggrah. Wonten Mangliawan gelar tenda, gelar mutra. Ana mutra abang, ana mutra jingga, ana mutra ijo, ana mutra putih kanggo tandha tengere dhewe-dhewe. Lamun punika sejatine tengering Balariwanda ing Pancawati.
Cinarita wis kawentar Prabu Dasamuka ndhawaken ingkang rayu Sarpakenaka maju dadi senopati. Amok ngamuk punggung Sarpakenaka kethek-kethek Pancawati remuk rempu dadi rempon lebur tanpa dadi ketrajan kukune prayat nanggew Kyai Semar Badranaya golek iki Luratogok mendo-mendo teluk nungkul marang Dewi Sarpakenaka. Nyuwun warah Wadawati pelakon anulya pinaringan dawuh yen kethek dilebokake ana kembene Sarpakenaka. Wadawadine Sarpakenaka manggon ana kuku yen kukune tugel kono dadi lan patine. Prayit nggih Kyai Semar wangsul suka katrengan marang Sang Anoman. Ngerti yen Sarpakenaka janji nyawang wong bagus watake tukmis. Gampang gone gumewang pengdalihe. Raden Lesmana anggibang marang Sarpakenaka. Bagus, wong bagus. Wong bagus menyang endi kowe wong bagus? Ora panglinging kang arane Raden Lesmana ya Raden Murtaka. Wong kok baguse uleng-ulengan Raden Lesmana aku gandrung wuyung karo kowe. Mung diasemi aku trima. Lesmana mandega kono Lesmana menyang ndi Raden aku melu kowe njaluk dadi bojo aduh aku mati aku kukune Sarpakenaka mati ndak rusak kembene kethek-kethek padha bali Gus ndara man apa lakon iki enteng arep abot ketemune mburi iya pegawene dereng rampung durung rampung dereng geger ngalengka Sarpakenaka mati kala durmeksa mati wirupaksa mati dening Rewanda Pancawati Prabu Dasamuka utusan ingkang putra Indrajit kepareng gugah ingkang paman Kumbakarna ing panglebur gangsa dipun bubut wulu cumbune jempol sikil tukul ana wulune gregah wungu tangine Sang Kumbakarna sampun dipun cepakaken panggangan gudel ingkang tesih gemaron unjuk-unjukan tuak waragang dedaran tumpeng robyong tumpeng kuat tumpeng kendit tumpeng pitu dipun gaglak sepisan telas Kumbakarna maju ana paperangan madeg senopati
Kethek-kethek Pancawati kowe padha minggir, padha minggat, padha semingkir. Aku maju perang ora mbelani sedulur, ora mbelani kakangku sing tak belani bangsaku negaraku. Gandeng uripku ning Alengka sing tak pangan pametu ning bumi Alengka, aku turu ya ning Alengka. Aku bebuang kotoran ya ning Alengka. Matiku nggo bumi Alengka. Wong Pancawati, wong Pancawati nggih Prabu Rama. Kethek raine manuk. Ya. Banek nang dhuwur ya metongkrong. Ya. Ya, sak karepmu. Ora katon glegere Kumbakarna kaya gunung puntukaning kethek dipun kerikaken brol udal rewanda. Panaku sidan Urudara wong saleksa tekaning Antaka saged tekaning pati ngaglah Prabu Rama Wijaya ing paprangan Gendhewa siji panahe loro kang cinencem racun lan wisa mandi katamaken panah kekembaran murup saobor gedene rajang lengene Kumbakarna kiwa lan tenthel tugel. Aduh, mati aku. Kebangetan temen kowe Prabu Rama wong Pancawati. Tanganku dipreteli kiwa tengen kaya ngene.
Aku urip ora duweni bau. Ilang kekuatanku. Oh, aku mbelani bangsa lan negara. Wong Pancawati. Wong Pancawati. Amuk Kumbakarna amuk wong Pancawati. Hey! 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 Ambah kaping pindho Prabu Nyawa nyandak Gandhewa Dibya panah sekti panah kembar katamaken cumorot kaya lintang alian rajan samparan kiwa lan tengene Kumbakarna tel tugel padha sakala. Oh, mati aku. Oh, surum-surum Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon den ilang memanise. Oh, wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani. Tatas samparan kiwa lan samparan tengen bebau kiwa lan bebau tengen gumebruk kaya gunung jugruk adus getih salirane Raden Kumbakarna mangkono sambate gereng-gereng. Oh, kebangetan temen wong Pancawati, wong Pancawati. Tanganku dipreteli, sikilku dipreteli. Aduh, niksa karo aku kowe. Wong Pancawati patenono ae aku. Oh, amuk. Amuk. Duh, sesembahan kula sinuwun. Wibisana kula mboten tegel. Mboten mentala dhateng kadang kula Kang Mas Kumbakarna sinuwun. Mugi dipun sampunaken kemawon. Sampun ngantos dipun pradali sinuwun. Kula nyuwun pangapunten kula mboten tega. Ora sah nangis ana paprangan anane mungsuh. Yen kowe mbelani marang panjenenganing ingsun. Iki merganing pati kadangmu Kumbakarna. Monggo sinuwun. Nyuwun dipun swargaaken. Dipun swargaaken kadang kula Kang Mas Kumbakarna. Wis tekan titiwancine Kumbakarna. Tengakno lungayamu iki merganing antara.
glundung-glundung Kumbakarna nibani kethek padha mati kesenggol padha mati ketunjang padha mati ketrajang ilune lumpuh pepes Rewanda Pancawati pasing jemparing Prabu Rama Wijaya ngener nrajang Jongkotha tugel sira Margolaya Wibisana sinuwun tugel jangganipun Kang Mas Kumbakarna ngereng-ngereng kula caketi mboten wonten lepetaning getih pedhotaning otot moksa ical kuwandanipun Kang Mas Kumbakarna aduh Wibisana rilakno kadangmu bisa tinampa marang Gusti ing ngapura kaleputane tinampa ngamal kebecikane Gus Ndara Wibisana nandur munduh gawe nganggo ontene Kakang amung ngeten iki awit bapakmu swarga niku mateni Arya Jambu Mangli nggih dipreteli mula ila-ila nek sing wedok meteng niku ampun ganggu, ampun ngrusuhi, ampun ngruda peksa, ampun mitenah sak pepodo. Nyumuk kandhutane jabang bayi teng wetenging biyung. Niki tembung pitutur ning bakal numusi. Ngomong elek mawon mboten apik. Ampun nganti ngomong ala. Duh, Kyai, manjing dadi guruku Kyai Semar. Nggih. Wibisana. Putra Ngalengka tesih kathah lan wadya buta siluman sinuwun ayo dibaca monggo kula dherekaken sinuwun gugure Kumbakarna Patih Prasta pejah wonten paprangan dening Patih Anila putra-putra Ngalengka majeng Trisirah Matita sirahe katon telu tibane tekaning lampus Trinetra maju Trikaya Trimurda ingkang pungkasan Raden Indrajit Bikananda gunaken daya panah naga pasa metu ulane maewu mayuta-yuta kethek Pancawati nglimpang padha dadi patang ingkang majeng maprangan Raden Gunawan ya Wibisana sinabda maune ora ana dadi ana mengkone ora ana tegese mulih marang mula bukane babar dadi mega Indrajit mati putra telas ludes tatas tumpes tapis tanpa sisa ingkang wonten Ngalengka Prabu Dasamuka
Togok kula wonten dawuh nimbali kang abdipun Togok Bilung Sarwita. Nggih wonten dawuh. Adikku Kumbakarna mati. Sarpa Kenaka mati. Nggih. Paman Prasna gugur. Trisirah Trinitra Bubis Pertala Maryam. Indrajit mati kok pejah putramu Indrajit dening Kang Rayi Gunawan Wibisana. Racun penyakit iblis jajalanan. Nggih. Kok pengarep-arepku piye kok? Piye kok? Apike Sinta pun wangsulaken. Sinta pun wangsulaken. Piye? Tak suwek cangkemmu. Ngene-ngene. Suwek nggih. Meneng Kang, meneng. Ora usah macem-macem. Lho, sapa gak ketebang teko mrene karo guyu cekakaan. Sapa iki? Inggih kula ingkang abdi pun Dikya Anggisrana kula lurahing maling. Wah, lurahing maling. Anggisrana inggih. Ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Ya tak tom pangestuku tambana. Inggih kula pun dadosa jecimat sinuwun. Anggisrana kowe ngadhep. Biyen tak percaya dadi lurahing maling, gegedhuging maling ora ana sing imbangi karo kowe. Piye? Kowe tak utus mateni kethek-kethek Pancawati piye? Nggih, berkahipun pikantuk damel. Senajan bendungan sampun dados, nanging kula dadal dipun lisak. Kula madosi kethek ingkang kepencelijan tanpa ruwang. Iya. Kethek-kethek kula cokot. Wonten sing kula cokot buntute, kula cokot gulune, kula cokot tangane. Oh, sinuwun gelasah. Kados babatan pacik. Bagus. Iya. Nek ngono menang. Nanging kula ngaturaken ketiwasan. Pancawati dipun wontenaken sensus penduduk. Sensus penduduk inggih ketangake penduduk elektronik ngeten. Sedaya dipun kempalaken. Iya. Dangu-dangu kula pun upetan kula konangan dipun timbali. Iya. Dipun takeni kartu penduduk kula mboten beto matur ical. Wulune kok ora ana kula matur wulune kebakaran. Pinter sugih akal. Inggih. Bajute buntute endi kok ora ana. Kula matur buntut kula pedhot. Nggo dolanan dieneng-eneng kanca-kanca. Iya. Wis ngandel. Nggih ngandel. Sing nakoni sapa? Sing nakoni wong sing dhuwur jenenge Preto. Preto. Ya sak bajute. Kula dipun dawuhi bekar. Sareng kula bekar mboten saged kula nglakor kados buta. Kula konangan, kula dipun rangket dipun bondo. Sing ngonangi sapa? Kang Rayi piyambak Raden Gunawan Wibisana. Mula Wibisana ingkang rayi. Bajute kula dipun lapuraken dhateng Prabu Rama Wijaya. Ya. Sareng kula dipun lapuraken kula dipun dangungaken lurahing maling saking Alengka. Kula boten dipun pejahi.
mboten dipun kunjara. Iya. Kula di ngapura malah kula diparingi ganjaran kendaga kalih. Ing sine Ingkang setunggal inten barlian kangge tumbas saben dandan omah. Ingkang setunggal sandang pengangge kalian dedono arta kangge tumbas kebo sapi meragati anak bojo kula. Nanging kula mboten keparing dados maling. Ngabari kanca-kanca nek mandheg le dadi maling. Oh, sinuwun Prabu Rama wonge apik banget sinuwun, apik banget. Karo maling mawon kurun ngayomi apik banget Prabu Rama. dadi kendhaga ing sine sandangan karo mas-masan. Inggih. Prabu Rama apik. Inggih sae. Aku ya ganjar karo kowe. Gandeng kowe tak perintah dadi maling bisa mateni kethek-kethek Pancawati aku ganjar. Kula pun paringi ganjaran. Aja kalah karo Prabu Rama ganjaran. Yo matur nuwun, matur nuwun. Matur nyoh tampan ana ganjarane. Gok, kula tak sembelih. Anggis rana tak sembelih kurang ajar. Kenang pengacur ya Prabu Rama. Nah, wis delo-delo nyembelih wong iki Kang. Nek ngoten napa kula tak ngabari kali anak bojone sedulure kabeh men dirukti dirumat. Aja lajeng lebokno kandang macan men dadi pangane asu aja. Lebokno kandang macan, Gok. Nggih. Gok, kula Punggawaku isih pirang atus, Gok. buta-buta pradirman isih pirang atus. Kula etang tesih wonten 14. Kari 14, Gok. Nggih. Wonten sing metu, wonten sing lunga, wonten sing turu. 14 kuwi bala prajurit. Bala buta seluman. 14 mawon pun mboten genep. Awit maju perang wonten sing ilang lengene. Wonten sing coplok mripate, wonten sing rampung untune. Wonten sing bedah wetenge. Dadi pun mboten genep. Kuwi buta ngalengka, Gok. Nggih. Buta seluman. Kon maju mrene, Gok. Kon maju mrene. Nggih. Buta wanda tata kati Wisaya mangendrek sasara maruta nimbalik kula dik ya matengga sura kula dik ya rambut geni kula lon aku njaluk tulung cepakno kretaku. Aku tak nunggang kereta ning aja digeret njaran. Aku njaluk kereta sing nggeret macane 40. Badane teh kereta sing nggeret macan 40. Yo. Singa barong sing kereng-kereng, singa barong sing wani ning paprangan, macan sing kendel. Kula non. Paringipun nabu bendhe. Dinganti jebol. Dinganti potong. Buta ngalengka ora ming buta lanang, buta wadon, buta kawak kon maju perang.
ngurmati Dasamuka madheg dadi senopati wektu iki Prabu Rama tak labrake dening aku. Gus Ndara Noman. Apa Kyai? Kethek-kethek dokon minggir. Sababe Dasamuka pun medal numpak kereta ning jarane nganggo macan 40. Sing ngiring-ngiring Buta Seluman ora ketok. Ning nika Buta Seluman. Prayogane piye? Ndara Prabu Rama medal paperangan nunggang kereta Guthaka. Bomo sanya ring gegana paratanana windu wiyada ing langit sekembang wataknya ilang bebuh aratu ning cedhis aratu ning kethek aratu ning munyek kowe Prabu Rama iya rate ding aling-aling kowe Dasamuka mudhun saka titianing kereta sing geret macan 40 kowe kemaki nimbang nunggang kereta sing geret jarane 4 darat padha darat ndak timbangi sak budimu Sinta dadi bojoku Sinta dadi karo aku ndak ulungake nek pancen tugel guluku aku ora kasipatan nyawa Dasamuka mati kowe sing mateni yen pancen bisa mati aku patenana becik ketitik ala bakal ketara yen gelem kowe eling lan emutuk mertobat kowe ndak ngapura nanging yen kowe tetep mbacut kowe tetep anggah sura dira jayane kang lebur dening Kakan Swara Kuntali Dadung dadi mantan kowe. Candyak mutiar kowe. Wah! Ucul. Waduh, mati aku. Aduh. Aduh. Ayo. Woi.
Wah. Waduh. Waduh. Mudar. Wah. Sokot. Wah. Wah, ora. Wah. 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 Waduh. Wah. Hei. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup paneng sak pucuking kir kena soroting mega lan gunung-gunung Babah nepani lemah gilang-gilang kandhane dadi patang Prabu Dasamuka Ketrajang panah Guwa Wijaya dada tembus walikat ludira nyembur-nyembur rata badan sekunjur surak manengker kethek-kethek Pancawati eling deneling bawane kanggonan aji Pancasanya reksaning bumi paringane sang guru Resi Sobali gregah wungu urip meneh Prabu Rama apa waspadan aku durung mati aku urip meneh genti ku tak sembelih dening aku cedak kene Babah jengkenang dadi patang gregah tangi
Pancasanya reksaning bumi. Ora wenang mati awit bengate Sang Resi Subali. Paramening perang Prabu Rama lan Prabu Dasamuka dadi gara-garaning kayangan. Gonjang ganjing Sang Hyang Permestian nimbali para widodari mandhap ing Madyapada ngudani kembang lan sari. Datan kintun pukulun Permesti ndawaken dewaning banyu, dewaning angin, dewaning bumi lan dewaning banyu mandhak ing Merjupada merpeki marang Dasamuka gegodha marang Dasamuka. Wah, jroning perang wit mau. Nek kesel ora sepiro. Ning aku krasa ngelak. Wit mau kok mung sebotol. Ora dadi ngopo. Iki ana banyu bening. Tak ngombe banyu segara aku. Ngombe banyu segara mangkono Dasamuka badhe ngunjuk tirtaning Narmada. Kena upatane dewa kang reksa banyu Sang Hyang Baruna. Sakala banyune dadi umop, banyune dadi panas. Wah! Waduh. Kurang ajar banyu wae ngrewangi karo Prabu Rama. Tak umbe banyu segara kok dadi ngalat-alat panas ora ilok. Wah, golek dalan liya. Wah. Gunung Watu iki. Gunung apa Dasamuka? Bisa kuneman? Iya. Nadyan aku gunung bisa caturan padha wae pengayomaning para titah. Gunung kuwi asale saka lemah. Iya, aku saka lemah. Njaluk tulung aku. Njaluk tulung piye? Gandeng aku dioyak-oyak Prabu Rama arep pateni. Aku tak nyemplung guwa iki ana guwane. Aku tak nyemplung guwa, arep nyemplung guwa. Iya, tak umpetan. Iya. Nek arep nyemplung ke nyemplung. Dasamuka jumangkah bakal ndelik ana guwa. Guwane dadi ambrol, guwane dadi rapet. Wah! Kok dadi ambrol, dadi rapet Dasamuka. Ulun sing nyangga bumi Sang Hyang Antabuka wis tekan titiwancine adigang adigung adiguna kumalungkung aji Pancasnya reksaning bumi. Tak jabel aku moh ngreksa marang uripmu Sang Hyang Baruna banyu moh ngreksa marang. Wah, nyepatane kowe. Lah iki calon bisa keturutan lan ketrima aku. Ana wajan sakmono gedene. Wajan gede banget. Lengane kimplong-kimplong. Ora dadi ngopo. Sapa kowe sing jaga wajan? Iya, aku dewa sing jaga wajan, aku njaga jedi. Karepmu aku tak ngombe banyune. Nek arep ngombe banyune iki dudu banyu lumrah. Nek kepengin ngombe banyu tak bruki geni kobong kowe sawurma. Wah, aduh.
Oh. Ah. Aduh. Lemah karo aku sengit. Banyu karo aku gething. Geni karo aku ya sengit ora ana sing melas karo aku. Rapura mamuk. Raden Anoman kula ningali tiyang perang ngantos miris piyambak ngantos gila. Gila piye? Perang tandhingipun Gusti kula Prabu Bathara Rama kaliyan Dasamuka. Atase wis mati urip meneh, martu urip meneh. Mlajangetan doyang geni. Mlayung segara banyune mumpal-mumpal ngoyak Dasamuka. Kesamber ngangin, kejepet gunung. Kesandung watu majeng malih mboten kenging pejah. Panjenengan durung prisa. Koko Prabu kuwi duwe aji jenenge Pancasona. Ya Pancasona ingkang mejang jaman Resi Sobali ing Sonya Pringga inggih. Pancasona reksaning bumi inggih. Janji isih ana lemah. Isih ana angin, ana banyu, ana geni. Ana swasana. Kakang Dasamuka ora wenang mati. Dados mati urip. Mekaten Anoman tanggung jawabmu nggone dadi senopati. Nontoni Gustimu kula mboten tega, kula badhe damel srana. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu tanggap sasmita Anoman krungu dongengane Raden Gunawan Wibisana gumregah atine kebat kaya kilat kesit kaya tatet merpeki marang gunung ngungurungan. Gunung Ngurungan sigra Anoman mateti wikrama mripat mejijil buntut njlentar wulune mekrok bekar-bekar cuwat-cuwit buntut sedepa 10 depa 100 depa buntute Anoman ngubengi ngendhiti Gunung Ngurungan. Dipun rak sakrosane nganggo aji mundri bobot 7 gunung karosane 7 gajah brol gampil kewala Gunung Ngurungan kakendhit buntute kabekta ngambah ngawang-awang godhonge ora gogrok kembange ora ana sing alum.
Panaku sidan Nurdara saleksa tekaning antaka saged tekaning pati lepasing panah Guwa Wijaya nrajang dadane Dasamuka tel putung balunge tembus walikat dawah Kantaka sirna margalayu tesih gereng-gereng. Oh ayo oh aduh aduh oh gilang-gilang kewandane durung dadi bathang ketrajang panah Guwa Wijaya tesih gereng-gereng prayek nang kewa Sanganoman mbekta gunung ngurungan katablekaken marang anggane Dasamuka temah Dasamuka dadi merkayangan. Anoman wonten dawuh Gusti kula tiyang agung Rama Wijaya sing gawa gunung sakmono gedene ora ana alum kembange gagra godhonge ditablekake marang kuwandane Dasamuka sapa ih Kang Abdi kula pun Anoman sing dawuh sapa mboten wonten sababe kowe tumindak kula bekti dhateng ratu ngeman dhateng Gusti raning Dasamuka boten menang mati marambah-rambah gesang malih pramila kula jebol gunung ngurungan kula tablek ing pangangkah Dasamuka pejah kerubuhan gunung kula bilane kasugengan panjenengan Anoman bener nanging ora bener perang tanding kuwi ora kena bantu binantu mung menang apa kalah mati apa urip yen mengkono kuwi lemancang marang ratu lemancang marang panjenengan ingsun kumingsun kumawani kumalungkung dumeh pinter dumeh sekti dumeh bisa nanging kowe mirangake marang panjenengan ingsun aduh Gusti nyen pangapunten yen pun anggep kula lepat sinuwun kula nyen pangapunten ora ana pangapura dosane kok panggul dosane kok sunggi raning kowe lumancang marang ratu ing Pancawati Anoman Seksenana sak gugure Dasamuka bedhahe negara ngalengka ing besok bedhahe negara Pancawati ilang bala kethek padha mati kabeh Anoman durung menang mati kowe bisa mati nanging besok sakbubare alam purwa ing alam madya ilange negara Ngastina babar negara pawenang Kediri Loya yen sedina bisa ndhaupake wak priya telu cacahe lan ilange Punakawan Semar Gareng Petruk babare dadi Naya Kingkong Sabda Palon. Oh oh
Aduh Gusti kula nyuwun pangapunten kepareng jabel upata dhateng kang abdipun Anoman. Idu kang tiba ora bakal tak dilak meneh. Mengkono ki manjing dadi piulang manjing pitutur marang sadhengah sapa wae. Yen kebo sapi keluwan yen jaran kendal, yen manungsa tembung lan pituturi Anoman. Aduh Gusti kula sinuwun. Kakang Dasamuka sampun gugur wonten paprangan. Kang Mas, Koko Prabu Ngalengkadilaja, kula nyuwun pangapunten kok. Wibisana kowe racun. Kowe penyakit Wibisana. Oh, aku dadi merkayangan ditablek gunung kaya ngene. Anak putuku. Kowe kena resik, kena tilik ana kuburan ora susah nggawa kembang, ora usah nggawa menyan. Ora usah nganggo donga, nganggo japa nek kowe ngresiki makemane Dasamuka kowe nggawa literan. Nggawa mensen. Nggawa topi miring celeng aku nek ora gelem nggawa literan rapuh ya Allah. Duh Koko Prabu wis dadi merkayangan sprandene ya isih senengan ya kancangku. Wibisana Anoman gugure Dasamuka wektu iki wis cunteling lelakon mung ingsun bakal mboyong garwan ingsun Retyan Warasinta. Pamundhut ingsun sapurnaning lakon iki kene lan kiwa tengen pinaringana rahayu widodok wilujeng lair batin ya kang mengku gawe ya kang tumandang bebantu ing sakabehe. Ayuh padha bareng asesanti Jaya Wijayanti Suradira jayane kang lebur dening pangastuti.